Kridaning ati ora bisa mbedah kuthaning pesthi. Ati iso ngrasakno nanging ora iso mesthekno. Kadang kowe tau ngrasakno, kaya wis yakin karo sesuatu, kaya wis pas, kaya iki sing paling bener, kaya iki sing bakal dadi tujuanmu. Ati wis ngomong akeh ngarano kowe ning siji arah. Dan kowe percaya mergo rasane kuwi nyata. Nanging sawise iku kenyataan ora tansah padha karo sing kok rasakno. Sing kok kira bakal tetep jebule mung mampir. Sing kok yakini bakal dadi jebule mung cerita sedelo. Lan ning kono kowe mulai ngerti siji hal, kridaning ati. Pancen iso nuntun, nanging ora iso jamin. Ati iso gawe kowe yakin, nanging ora iso buka kepastian. Amarga urip iku ora mung soal perasaan, ana wektu sing durung tekan, ana kahanan sing durung siap, lan ana dalan sing beda karo sing kok bayangno. Dadi ora kabeh sing kowe rasakno bakal dadi kenyataan, lan ora kabeh sing mbok pengini bakal kelakon kaya sing mbok karepno. Nanging iku ora salahmu. Ati mung nuduhno arah, dudu jamin akhir. Dadi nek saiki kowe lagi kecewa mergo kenyataan ora padha karo sing kok rasakno. Ilingo siji. Ati iso nuntunmu. Nanging urip sing nentokno pungkasane.